فلهذا السر يدعو في يساري وعسري أنا عبد صار فخري لمنا فكري وابتراري قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري يا إلهي ومليكي أنت تعلم كيف حالي يتواتب علينا يتواتب علينا وارحمنا وانظر إلينا وارحمنا وانظر إلينا فكري واضطراري
انت تعلم كيف حالي وبما كل حل قلبي من همومي واشغالي يا الهي وملكي انت تعلم كيف حالي وبما كل حل قلبي من همومي واشغالي Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qala fi kitabihil karim wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha al-ayah. Ashhadu an la ilaha illallah al-wahidul ma'bud wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi tayyibin wa man tabi'ahum amma ba'd. Ingatanipun para alim ulama, para kiai, para asatidz ingkang kula hormati, ingkang kula ajeng-ajeng fatwa zatipun. Wabil khusus panjenenganipun al-mukarrab Bapak Kiai Fuhuluddin Fauzan. Panjenenganipun petugas dari KUA ingkang kula hormati. Soho hadirin rahimakumullah. Sidang walimatul ursi akan segera dimulai dengan susunan acara. Pertama pembukaan kan bacaan suratul fatihah. Acara kaping kalih wawasan surat al-ikhlas kaping 11 engkang pahalanipun dikhususke almarhum Bapak Tulmusan bin Tabri, Bapak Cartam bin Tuleti, Ibu Syariah binti Ali, Ibu Matoyah binti Wasban, Imam Kulasulana Kedua Tumpajaring pun Bapak Ustadz Abdul Manaf. Acara saat cengipun pembacaan ayat suci Al-Quran dirangkai dan khutbatun nikah samangke binti pun Natuna Kedua Tumpajaring pun Al-Ustadz Muhammad Fathul Alim. Acara yang keempat prosesi akad nikah yang akan dipimpin beliau Al-Mukarram Bapak Kiai Fuhuluddin Fauzan. Acara yang kelima istirahat atau sambutan mewakili sahibul hajat. Acara yang terakhir doa penutup kulasowanakun dumateng panjenenganipun Al-Ustadz Abdul Manaf. Monggo kita wita acara sepindah pembukaan ganti wawasan suratul fatihah ila hadrat Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syaulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur suwun dene acara salajengipun lumampah kanthi otomatis monggo. Allahumma bistawa madan sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam dalam sahdul qadariyyin wa sahadatin qurun wa sallam. Wa sallallahu alaihi babadul musanna bin fatabul sallallahu babak sarman bin adul jufsan sallallahu alaihi fusari binti ali wa sallallahu ibu Matoyah binti Warban. Allahu Akbar. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا واتقوا الله الذي تساءلون
Sadaqallahul Azim. Alhamdulillahil Mahmudi bi ni'matihi al-muta'i bi sultani al-marhubi min 'adabihi wa saqati النافذ أمره في سمائه وأرضه الذي خلق الخلق بقدرته ومن يزهم بأحكامه وعزهم بدينه وأكرمهم بنبيه محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصغرا وكان ربك قديرا يا الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن الأمور كلها بيد الله يقضي فيها ما يشاء ويحكم ما يريد لا مؤخر لما قدم ولا مقدم لما أخر ولا يجتمع اثنان ولا يفترقان إلا بقضاء وقدر وكتاب من الله قد سبق أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولوالدي ووالديكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم المكرم Bapak Kyai Sufuluddin Kaula Warjuki nyuwun tulung dumateng panjenengan kula aturi wageli kaula nikahaken lare kula istri ingkang nami Ella Susilestari pikanto Stere Ainurofek bin Bapak Sanuri diparingi mas kawin harta Rp2 juta lan mas 100 gram kontan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bin sanal yaumil qiyamah Raudina billahi rabba wa bil islami dina bi muhammadin nabiya bil quran imama Wabil ka'abati kiblah bil muslimina ikhwah tabarakna min kulli syai' mukhalifin li syari'ah min adiyanin wa ahzabin wa atatin wa afkarin
Rabbana hina syakirin wa tawafana mu'minin ub'athmal aminin ma'azumratis sabikin al-anbiya wa siddiqin wa suhada wa salihin waghfir lana dunubana wa syurah lana sudurana yassir lana umurana amin amin Allahumma amin. Ya akhina Ainu Rafiq bin Sanuri usikum wa nafsi bitaqallah faqad fazal muttaqun. Ya akhina Ainu Rafiq bin Sanuri uzawijuka ala ma amarallah bihi minal imsak wal mu'asyarah bil ma'ruf ma'al ijtinab anil firaq wa tolak. Ya akhina Ainu Rafiq bin Sanuri zawajtuka wa angkahtuka makhtubataka elah suci lestari binta warjuki alladhi kot wakkalani waliyuha bimahri milyunain rubiyah wa asyarati jiram minad dhahab halak qabiltu tazwijaha wa nikahaha li nafsi bidzalik. Barakallahu lak wa baraka alaik wa jama'a bainakuma fi khair. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. الحمد لله رب العالمين اللهم اجعل هذا العقد عقدا مباركا مولا واجعل بينه مودة ورحمة وألقي بينهما ألفة وقرارا دائما ولا تجعل بينهما فرقة وفرارا يسوما. اللهم يا الله بارك لنا ولهما في الأرزاق والأولاد والحركات والسكنات برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Pada hari ini Jumat tanggal 30 Desember 2022 saya Ainu Rafiq bin Sanuri berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan mempergauli istri saya bernama Ella Suci Lestari bin Warjuki dengan baik mu'asyarah bil ma'ruf menurut ajaran Islam. Kepada istri saya tersebut saya menyatakan sighat taklik sebagaimana tertulis di dalam buku nikah ini. Tertanda suami Ainu Rafiq. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ذا الجلال والإكرام. Acara selanjutnya istirahat petugas kula aturi ngapal pun apa kita tes tugasipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa la ilaha wa la quwwata illa billah amma ba'd. Ngarsanipun para alim ulama para kiai para asatidz engkang kula hormati, engkang kula cengceng fatwa sesuai nasihatipun. Saha para rawuh sedaya engkang kula hormati mewakili sahibul hajat Bapak Warjuki lan Ibu Sophia sepindah bersyukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala punapa ingkang dados hajatipun ingkang menika ndhawuhaken putrinipun ingkang asma Ella Suci Lestari SE pikantuk Ainur Rafiq putra Bapak Sanuri Ibu Mahmudah saking Kambil Wirodeso. Alhamdulillah sampun lumampah mboten enten setunggal alangan punapa sahibul hajat matur suwun sangat atas kerabat panjenengan sedaya. Mugi-mugi agenipun panjenengan rawuh dan mriki dedesno amal soleh
Dados nasabah biayipun mlebet swargane Allah Subhanahu wa taala. Lan sak lajengipun sahibul hajat nyuwun agung pangapunten. Wadine nampi panjenengan sedaya kathah kekiranganipun kelintang-kelintunipun duka papan palenggan pasogatan mangke kirang sekecaken sahibul hajat nyuwun agung pangapunten sakadah-kadahipun. Lan sak lajengipun sahibul hajat nyuwun doa restu dumateng panjenengan sedaya kangge manten kekalih. Mugi-mugi saged membina rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah penuh cinta dan kasih sayang. Ingkang terakhir kangge sedayanipun sahibul hajat boten saged balas amal sae panjenengan sedaya kecoba doa jazakumullah ahsanal jaza jazakumullah khairan katsira wa barakallahu lakum. Lan kula selaku mewakili sahibul hajat buat yang dan kelintar matembung dan agung pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa. Alhamdulillah nasyadun rujim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin Allahumma inna nasawa hubba wa hubba ma yufiqwa wa amal ladhina yubaluhun hubbaka Allahumma salli ala sinamatin salatan tujina biha bijal ahwali wa alfutakum dilana ya wajal hajat وتدهرون بها من جميع سنترقون بها عند وعلى الدرجات وتبلغون بأسر الغيات جل خرات الحياة بدل اللهم تقبل وصل القرآن من صراط الرحمن إخلاص وما لنسف نستغفر نسف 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 هادي يد واسف الله رحمة نسف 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 فهو إلى أخوان الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والصالحين والمسجدين جميع الملائكة القربين خصوصا رشاد القادر رجيلا خصوصا لا رهيب بعد الموسم بن بعد الحسن لا رهيب بعد شرمن أبن دولتي حسن لا رهيب سجاد بنت علي حسن لا رهيب ماتيح بنت وسبن وصلى الله على أهل قبور المسلمين والمسلمات والمؤمنين والبر جميعا خصوصا آبائنا أمهاتنا وجدتنا وأجدادنا وحسن آباء الإسلام اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافه اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافه اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافه اللهم صل رحمة مغفرة إلى أهل القبور من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله يا أيها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية في عبادك والجنة إن الله ملائكته يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على حبيب الله يا سيدنا محمد إنا نرجو إلى روح حاجتنا اللهم يا حسن ربنا هذا الأرض سبحان الله سبحانه وتعالى أيها الخلاص وبين اللهم يا اللهم berilah maafi risma wa risma wa alibainah wa alabda'a albainah adam hawa albainah wa alabda'a albainah wa sallallahu alaihi wa sallam wa hadijadal gubrah Allahumma fikum wa li ta'ati wa ta'ala rasulullah wa rasulullah wa li ta'ala sallallahu Allahumma rasulullah wa yafi'il afi'ah wa al-mu'afan da'imah wa al-istiqah wa al-barakah wa rizki wa al-umr sayyidah wa sallam khadimah ya Allahumma ya Allahumma ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب ربنا ظلمنا أنفسنا ولن تغفر لنا وترحمنا لن نكون حسنين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وحسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربي العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah acara saking sampun paring purna kula selaku pembawa acara nyuwun agung pangapunten ingkang kathah pun kathah kelipanipun lan sebagai tanda walimatul ursi kula aturi setunggal tiang setunggal cengkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Halo malazim najri khubbi malazim الو ما لازم تجري يا حبي ما لازم وراوي هدا في قلبي ما لازم
ma'lufat maginin birut bil mulazim suratin di tahat umril hibah yahleni yahleni Thank you.
دعاءك إلا هو thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina binikmatil iman wal islam. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihil kiram. Amma ba'du. Wonten ngersanipun para alim, para ulama, para bapak kiai, para asatid wal asadidah, para sesepuh, bini sepuh, wabil khusus panjenenganipun Bapak Ustadz Ahmad Syamroni, ingkang kawula hormati, ingkang kawula takdimi, ugi ingkang kawula tenggo doaipun. Wabil khusus panjenengan keluarga besar Bapak Sanuri Sobo Ibu Mahmudah saking Kambil Wirodesa sarombonganipun, wabil khusus dumateng panjenenganipun keluarga Bapak Marjuki saha Ibu Supiah saha segenap pengiring kemanten kekalih ingkang kawula hormati, ugi mboten kesupen
kemanten kekalih ingkang berbahagia inggih menika Mbak Ella Suci Lestari SE kalian Mas Ainur Rofiq. Monggo kita sareng-sareng muji syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan, kesehatan, iman Islam dumateng kita sedaya sehingga wonten ing siang punika kita sedaya saged menghadiri acara resepsi pernikahanipun Mbak Ella Suci Lestari SE kalian Mas Ainur Rofiq. Alhamdulillah mboten wonten alangan napa-napa. Mugi-mugi kekembalan kita sedaya angsal ridho rahmah mahfirah saking Allah Subhanahu wa taala lan mugi barokai dumateng manten anyar punika. Shalawat salam kawula aturaken wonten ngersanipun junjungan kita Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi waosan Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi kita sedaya punika termasuk umatipun benjang ingkang badhe angsal syafaatipun. Amin Allahumma amin. Kawula badhe maosaken susunan acara resepsinipun Mbak Ella Suci Lestari SE kalian Mas Ainur Rofiq. Sepindah pembukaan kanthi waosan suratul Fatihah adicara ingkang nomor kalih atur pasrah saking pihak pemanten jaler ingkang badhe dipun wakili dening panjenenganipun Bapak Ustadz Ahmad Jamroni lan dilajengipun atur pasrah pinampi inggih punika mangke kula piyambak adicara ingkang terakhir inggih punika doa. Nikulah dicorengang badhe lumampah wonten ing siang punika, monggo kita wiwiti dicorengang sepindah kanthi waosan suratul Fatihah. Allah hadhihi niyah wa bikul niyatin sholihah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim khairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Mugi-mugi kanthi waosan suratul Fatihah punika nambahi keberkahan dumateng kita sedaya. Adicorengan nomor kalih nggih menika atur pasrah saking keluarga Bapak Sanuri ingkang badhe dipun aturaken dening panjenenganipun Bapak Ustadz Ahmad Jamroni sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi amarona bin nikah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sahib syafa'ah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu dah wa la hawla wa la quwata illa billah amma ba'du. Al-Mukarramun baro alim baro asatid baro ibu nyai ingkang kawula mulyakaken para bapak ibu sederek sedaya ingkang rawuh ten acara resepsi siang menika ingkang kawula hormati sedayanipun adik-adik ingkang berbahagia kawula temriki mewakili saking Bapak Sanuri kalian Ibu Mahmudah saking tlatah Desa Kampil Wiradesa. Pertama ngaturake alhamdulillah wa syukrulillah saged binaraten mriki saged kembal kalian keluarga besar Bapak Warjuki dalah Ibu Sophia ingkang gadhah putri Mbak Ella Suci Lestari
pikanto anak kawulo Bapak Sanuri inggih menika Mas Ainur Rafiq. Ya, kakunge gagah gedhe dhuwur. Nggih, jenengan ningali seneng terutama lingkungan mriki, nggih. Mas Ainur Rafiq nggih gagah. Ningko nika kuwi do pangling kabeh. Obanane wong kene ya. Wong kampil lebih Bang. Pangling Masya Allah ngentilo. Mugi-mugi Mas Ainur Rafiq kalian Mbak Ella dados judu bojo donya tekan akhirat Allahumma amin ya robbal alamin. Saking Bapak Sanuri mereka rombongan pirangkol niko papat polimo nggih temriki mun ditampi kanthi sae saking keluarga mereka mewakili ngaturake matur nuwun ingkang kathah. Mugi-mugi amal sae saking keluarga mriki Bapak Warsikal dalah Ibu Supiyah dadoso amal ingkang makbulan ketampi wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kaping kalihipun sing aranane menungso pomane wong akeh rombongan nggih tingkah lakune warna-warna omongane warna-warna kabeh do siap mriki pingin ningali manten wedok kaya ngopo sebab nek wau alimatul ursi niku majelis tiyang jaler nek resepsi majelis tiyang istri lah to mriki pingin ningali kabeh sing tanggane mriki biningali jalere sing tanggane mriko biningali istrine Mbak Ella kaya ngopo bojone oh ternyata pantes ya aah jalanange Ainur Rafiq karo Mbak Ella pantes cocok nggih lah niki saking keluarga mriko ngampunten ingkang kata mbok pilih anggenipun sedaya tindak lampahipun kurang srek kurang pas teko-teko mrene kok langsung dahar wowone ya di ngapura nyatane dikai jajan nggih ya niki saestu nyuwun ampun intine kawula dikengken Bapak Sanuri nggih niki bapak sing sregep jamaah kawula kon masrahake Mas Ainur Rafiq temriki Bapak Rezeki nggih Bu Sofia Mas Ainur Rafiq niku ya gagah gedhe tapi dereng gadah pengalaman nembe niki ya muga-muga pertama dan terakhir nggih dados manten. Nah niki tak pasrahake temriki Pak Rezeki nyuwun dibina nyuwun dididik. Lah temriki ya ampun bapake ibuke mun tapi krana kampil karo pundi mriki? Hah? Lalen. Beturen nggih. Haah nek turen marai Malang. Beturen. Lah ta mriki coke biasane siji nggon coke siji sora sehingga saestu Bapak Sanuri kalan Ibu Mahmudah pasrah dumateng keluarga mriki. Mas Ainur Rafiq supadoso diarahkan nggih kangge bermasyarakat ten teturen mriki terutama hubungane kalian kekeluargaan ya padha-padha tur intine ampun dibeda-bedake Bapak Rezeki nggih kalian putra piyambak haah den jenengan iki gadah putra enggal langsung gede langsung gede lah niki nyuwun arah nyuwun bimbingan sumadosa ten keluarga mriki betul-betul saged ngayu bagyo saged langsung komunikasi langsung adaptasi ten dusun mriki sing terakhir ten kata-kata suarane entek nggih pesen lah nggih
Mas Ainur Rafiq niki ngendikane Mbah Mun mbuh manten lawas kaya kula njenengan sing ya ibu-ibu terutama manten anyar. Manten lawas manten anyar niku di awal tekan besok sak tekane niku mesti ana cobaane. Mbuh awal-awal, mbuh tengah-tengah, mbuh akhir-akhir. Sehingga kula jenengan sing dados keluarga, terutama ibu-ibu, bapak-bapak niku kudu mapan. Ilmu sing kudu dingerteni kanggo terutama sing lanang. Sebab Mas Ainur Rafiq jalur ke Bapak Sanuri, Pak Umar Juki niku jalur. Proses di awal tekan sepuh niku macam-macam. Ya. Sing perlu ditiru niku kudu teguh sabar. Sabar. Lah kabeh kuwi Mas Rafiq seneng dina iki. Mulai mau kawin langsung diparing Gusti Allah agama sing maune bunder kaya bal ngono isine langsung separuh waqot kamulanis fudini dikai ilmu separuh gane nek kekeluargaan iki mulai wis sing dinggo agamane dudu liyane ana masalah agama sing tampil ono opo-opo agama sing didhisikke ampun lintune engko gampang keluargane tapi nek agama dikerekke repot ya engko murat marit keluargane saestu niki pesen Mas Rafiq dieling-eling ya kabeh duwe nafsu kabeh ya terkadang kesabarane ana batese tapi dieling-eling sing terutama sing jaler ya sebab Mbak Ilah kuwi apa tulang rusuk nggih tulang rusuk kuwi ibu-ibu nek mangan balung enom bakso balungan kan enak la wong wedok iki kaya bakso balungan enom dene sing iso nglempengke tiang jaler sehingga tiang jaler kedah membimbing memberi arahan aja jengkelan wong lanang jengkelan gelis tuwa nggih aja jengkelan ya wis nek wedike muni ya ngitung-ngitung ora krungu kuwi bae wis ya tapi ya dirungokke ya aja ngitung-ngitung ora krungu ndeblek ya ampun ya rungokke tapi teko sithik teko sithik nggih ampun layani ya wedok muni layani muni lho ya oh kaya speaker ya. Aniku pesen kawula mugi-mugi sejeduan ya. Sing wau pun akajam pinten wau jam itu kurang sithik. Mas Ainur Rafiq niki mun resmi cara agama cara negara ya muga-muga diparingi sakinah mawadah warahmah angsar ridho saking Allah Subhanahu wa taala semanten atur kawula atas nama Bapak Sanuri kalian Ibu Mahmudah saestu niki pamarjuki kalian Bu Sophiah tak pasrahke. Semanten lan nyuwun maaf ingkang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng Bapak Ustadz Ahmad Samroni ingkang sampun masrahaken Mas Ainur Rafiq. Mugi-mugi maidhahipun saged bermanfaat dumateng Mas Ainur Rafiq lan umumipun dumateng kita sedaya amin Allahumma amin. Adisara ingkang lajengipun nggih menika atur pinampi saking Bapak Marjuki nganggipun wakili dateng kula piyambak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billah bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla
wala quwata illa billah amma ba'du. Wonten ngersanipun para bapak kiai, para asatid, para sesepuh pinisepuh. Ugi wonten ngersanipun keluarga besar Bapak Sanuri saha Ibu Mahmudah, keluarga besar Bapak Marjuki saha Ibu Sophiah, lan hadirin hadirat sedayanipun rahimakumullah. Kawula minangka penyambung lidahipun Bapak Warjuki sepindah ngaturaken ahlan wasahlan dumateng Bapak Sanuri saha Ibu Mahmudah sak keluarganipun saha sak rombonganipun ingkang sampun masrahake, ingkang sampun ngaterake Mas Ainur Rofiq wonten ing acara resepsi punika. Bapak Marjuki ngaturaken matur nuwun ingkang sak kathah-kathahipun dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun nglegake wekdalipun kangge silaturahim saking Kampil Wiradesa dugi Peturen Tirta. Inggih punika iring-iring kemanten Mas Ainur Rofiq. Wau sampun dipun sanjang kedining Bapak Ustadz Ahmad Jamroni sing pengiring saking mriko ya pingin sumerep estrinipun Mbak Mas Ainur Rofiq ugi ten mriki ya nggih sami kepingin sumerep suaminipun Mas Meh Mbak Ela Suci Lestari. Alhamdulillah. Nopo ingkang sampun dipun aturaken dening Bapak Ustadz Ahmad Jamroni pancen Mas Ainur Rofiq tiyange gagah gedhi dhuwur mugi-mugi jejodhoanipun punika ora mesem-mesem bayina. Mugi-mugi jejodhoanipun punika langgeng selamat dunia akhirat sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Bayina ngiler. Mugi-mugi kekembalan kula panjenengan punika nambahi barokah dumateng kemanten anyar amin Allahumma amin. Ugi Bapak Warjuki nyuwun agungipun pangapunten dumateng Bapak Sanuri saha Ibu Mahmudah sak rombonganipun anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya. Kata kekiranganipun saking segi napa kemawon baik papan panggenan pasokatan lan sanes-sanesipun sepindah malih nyuwun agungipun pangapunten. Mas Ainur Rofiq sampun dipun pasrahke dumateng panjenenganipun Bapak Ahmad Jamroni. Mula kawula mewakili saking Bapak Warjuki nampi dengan segala kelebihanipun lan segala kekiranganipun dateng Mas Ainur Rofiq punika. Insyaallah menawi mboten dipasrahke ya ampun tak dipun tampi. Wong nyatane dipilih dados mantu, dados lare. Wau sanjangipun Bapak Ustadz Ahmad Jamroni ampun dipun bedak-bedakke. Nggih. Insyaallah Bapak Warjuki saha Ibu Sophiah mboten pak bedakke. Nggih Pak nggih. Mas Ainur Rofiq iki Pak ditung anake dhewe. Enak nek wis dadi anake dhewe iki Pak. Oh Mas Ainur Rofiq kok sampean Pak dianggep ora Pak dianggep lare mantu tapi Pak dianggep anake dhewe. Penak nek wis dadi anake dhewe iki. Engko rampung dadi manten kene kotor saponi dhewe. Warang anake dhewe. Engko esuk lurus sarapan dhewe. Kira engko umbah-umbah dhewe. Nek gendange mriki bocor ya benekke dhewe rasa ngundang tukang. Nek mripate klilipen damoni bojone ra dhewe kabeh. Nek sampeyan masuk angin ya keroki dhewe. Lah karang wis dadi anake dhewe tegese mboten Pak bedak-bedakke dateng mbuh lare piyambak utawa lare
lare mantu Mas Ainur Rofiq ten mriki dalemipun Mbak Suci Lestari ya dalemipun sampean piyambak. Mungkin benten tata carane kalih ten ngen panjenengan. Benten mereka kalih mriki tata carane ya benten panggonane, benten keadaane. Mula tolong Mbak Ella Suci Lestari dipun duduke, Mas iki kamare, wis merep kamare ya. Mas niki toilete, Mas niki kamar, kamar mandine. Ampun cek keliru, wong ngon kelalen dumane ten mriki anyar. Wis. Ampun sungkan-sungkan, ampun rikuh-rikuh ten mriki nggih Mas Rof Ainur Rofiq. Wau ingkang sampun dipun aturke dening Bapak Ustaz Ahmad Zamroni niku mun kathah kula badhe ngimbitok sekedhik Mas Ainur Rofiq, tolong mangke nek sampeyan tilem ten mriki ampun maringi nafkah batin dateng Mbak Ella Suci Lestari, tolong sampeyan maca bismillahirrahmanirrahim. Yo, apal ora? Apal ki nang kene tapi nek praktek cuk ora bisa. Temenan. Cecan takon mantan lawas kuwi jal. Muni bismillah apa ora sampean? Apa iya arangan telah. Ki Mbak Ella esal Mbak Ella kuwi kedah ngeleke Mas, mun maos bismillah napa dereng? Oh dereng, Dik. Oh maos iki. Baleni. Maos bismillah hariyan. Terus nek ibarat tiyang macul niku sampun tekan gone maos donga bismillahi Allahumma jannibna syaiton wa janibi syaiton amarosat tanah. Apal nggih? Niku kedah dicekeli temenan. Bismillah karoan Allah bismillah. Bismillahirrahmanirrahim karoan bismillah Allahumma jannibna syaiton wa janibi syaiton amarosat tanah. Macane kapan? Ya mengko. Nek wis wayahe, tapi kula suwun aja seru-seru. Macane lirih ngono ya. Lah nek seru kepriye engko? Wah, sida engko. Ah, macane bismillah karo Allahumma jannibna syaiton wa janibi syaiton amarosat tanah kuwi sing lirih, aja sampai ana sing krungu kecuali Mas Ainur Rafiq kalih Mbak Suci Lestari. Insyaallah sinten tiyangi ingkang maringi nafkah batin dateng istrine purun maos bismillahirrahmanirrahim terus donga Allahumma jannibna syaiton wa janibi syaiton amarzak tanah, insyaallah larene nipun bakal dados lare ingkang sholih sholihah dipun dohke saking godaane setan. Amin Allahumma amin. Sebab gawene kuwi didohke kadek setan, insyaallah dados lare ingkang sholih lan sholihah. Amin Allahumma amin. Wis ngantuk ya Mas ya? Aduh, bener ya nek mantene Yahmin iki bener. Ku nek manten agari istirahat ra lah nek mantene bengi kan ngesuk maneng. Ya, alhamdulillah sampun kelakon. Langkung bengi gantek. Kelalen. Ingkang terakhir Bapak Warjuki sagete ndongake mugi-mugi kunduripun Bapak Sanuri so Ibu Mahmudah sak rombonganipun saking Peturen Tirta dugi Kambel Wiratesa selamat mboten wonten alangan napa-napa. Amin Allahumma amin. Lan insyaallah mangke balik kuasa ya wonten-wonten. Insyaallah ya mangke kepriye carane wonten balik kloso utawi mboten nyuwun donganipun mugi-mugi kita sedaya selamat. Amin Allahumma amin. Monggo kita sareng-sareng dongake kemanten anyar punika Allah hadiniyah bikulinatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maljamidin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa walidayya. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin
Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan ni'amah wa yukafi masjidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhika wa 'azim sultanik. Allahumma barik lana fi umrihima wa barik lahumma fi umrihima wa barik lahumma fi dzurriyyatihima wa barik lahumma fi umrihima wa barakallahu likulli minhum fi sahibih. Allahumma inna nas'aluka salamah wa sihha wal afiyah fi dini wa dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan wasi'an min khairi ta'abin wala nasabin wala masakotin kama rusak dan nabiyaka Sulaiman abna Daud alaihi masalam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi baraka wa salam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Semanten atur kawula kirang langkung nyuwun agungipun pangapunten ingkang kathah. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Easy, easy love.
Easy love.